Sik to. Kadira, jangan lupa iki pesenane. Nek legi pun tetep hadir Bu Kakak kowe Sulastri. nyebar para, Kak? Iki ndak endel toh enak toh. Bu Sulastri ndak menerima pesanan besar dan kecil. Lagi putih-putih kon ndi? Apa susu dele? Putih malah koyo pocong ae putih-putih. Apa? Iki Mbak Ayumu wis mandang. Iki. Iya. Eh. 2000 ndak. Wah, produktif iki Produk dino, ndak. Gak kalah pokoknya. Gak kalah. Tambah darah monggo ingkang lemes-lemes bubur kacang ijo vitamine 2000 sak mangkok iki disuntak ndak 2000. Produke dalam negeri. Awak dhewe. Kethuke seneng iki kene. Ya iya, loro sayang. Sitok ae. Sitok ae, Mbak. Oke. Sumpaan to kowe nek ditukoni ya Allah. Aduh. Rancur ngene iki carane. Ora, sik engko iki, engko. Wis ditukok. Iki anu ndak aku ora Engko bohong. sik, engko sik, engko sik to. Ora bohong tenan. Tahuke 5.000 kene. Cilik gede. Njaluk kue nyepir. Yang gede ya. Gede kene. Iya cilik-cilik kene ora apa-apa lah. Wis enak ada iki.